kadang sakenyu cahya muda. Campur sarene mesti gawe kadang sakenyu saya. Asale saka telo. Payahe. Iya. Moto ngantuk. Iku tanggane apa kuwi lho? Ala-ala ketok. Asale saka telo kuwi lho. Apa dia telo? Yen ra kepethuk penyanyine ngene kabeh. Aja ngono Mas, aja ngono. Kadung janji aku menggelo. Kadung janji aku Setrum iki nyetrum. Dadi melu salah iki lho. Cahya muda rusak dina iki. Urung wayahe gedhon, Des. Kowe mau bener-bener ning Depok kok dadak rene kok. Wis nangis aku. Lah ya. Ngono kuwi anggere pimpinane teko malah kacau kok. Nyanyi kok do plepotan kabeh. Ya wis aku tenan Depok sik nakno. Ngono. Dadak rene. Kowe ngreok. Ora, Kasudi. Aku wis tuwek. Monggo Pak Sur.
Saki pran ben Pak Sur iki lega. Reok. Suwuk Mas Didi. Pisan kas, jangan pisan kas.
Pak Sur, kula namung guyon ya, Pak. Heeh. Estu. Kula guyon nek kula MC mboten nate njaluk estu kan sumpah. Ayo tok kono gel. Aku ini jarane karo Pak Sur iki koyo ngene lho, Dik. Biasane jarane nek kono 500 mengko 100 ya, Gel. Ora, aku karo Pak Sur. Jenengan ku ngakal kowe ampun nonton iku. Nah, aku nek karo Pak Sur ngene. Lah iya aku ki anu biasane nek kono 500 lho. Aku karo Pak Sur busur ngene Bu ya. Wis dadi. Ditung sik. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Ngapunten bojo kula niku nek pas manggung ngeten iki radi-radi, Pak. Soale ngebot-boti kula skincare larang ngoten. Pak Sur, Pak Karsono nyuwun pangapunten nggih, Pak. Kula mboten nyuwun ya, Pak. Nggih. Estu, Pak. Jangan nek. Jarang narjaluk lah. Ora apa-apa salaman aja salaman ya salaman mawon. Pak pangapunten kula namung gumujengan lho Pak niki salaman mawon. Kula mboten nyuwun duit estu. Nggih. Bu ya. Kula mboten nyuwun duit kula niku. Pak pun raga-raga, Gel. Wis arep jane. Ibu aja salaman. Aku tadi belum salaman ya, Bu. Ya Allah, Ibu kok cantik banget ya, Bu ya. Yati, Bu. Hati-hati kurbane pirang-pirang niku, Pak. Oh nggih. Pak ngapunten, Pak. Yati kula, Pak. Nggih. Ngapunten iki bojo kula niku radi anu, Pak. Obate anu, telas. Ngapunten, nggih. Lho. Mbok sak repot-repot, Gel. Atur sembah nuwun. Nika bojo kula, nggih. Allah. Kok saya aja gelem, Gel. Mboten sapa aja. Ya Allah. Mosok besane 150 Pak Karsono 50. Bu Gel. Bersyukur. Rene. Terus ngono Pak. Jenengane kesel kula pijeti Pak. Alah. Bu. Ya. Tutu apa? Rino wengi. Oh, Rino wengi, Dik. Rino wengi dadi ati wong prasaja alas bebotine dasar rega mati momong putra ayo yo cahya muda. Bersama dengan duo Gesehnya Indonesia. Jali Bukel Mati. Bola isih kaya ngopo nyatane kelakon seprene angger gandro makasane malah takon tresno ya saja Os jamak lumprahe sesek lebu seteng yen wong urip lan godane sesek lebu makasane aja nganti dadak dadi gawe. Matur sembah nuwun nggih Ibu Haji. Nggih. Ibu ajeng maringi melih lho, estu. Mosok to. Dek sini bojone ka mriki ngono. Estu. Heeh. Sing maringi kula, Bu. Nggih kapunten lho. Nah, nggak dipanggil sama Ibu Dek sini. Aku toh? Iya, bojomu kok mrene ngono mau. Estu. Aku ora ngapusi. No, bener, keren. Matur sembah nuwun nggih Ibu nggih. Jujur mboten. Kula jujuli 50, Bu. MC atus kula ngeten iki lho, Bu. Lah kok balenge piye to, Gel? Alah aku nek karo duit ra seneng aku. Jujur sakit mboten.
Salahnya dadi wong iya bersyukur rong kei 100 kok ya njaluk 50. Aku nek karo busur iki ngene. Wis balekno busur. Aku mau sing ketan njaluk 100 kali. Mboten, Bu. Ijek oke. Ijek oke. Oh, berarti kok ya. Matur sembah nuwun nggih Baji nggih berkah selalu. Rena wengi dadi ati. Wong prasaja. Mana di mana anak kami sayang. Baji berkah selalu telem piyayi ngarep iki sing lungguh ning ngarep dhewe VIP sing ora nyawer mung klambi putih tok. Wah ya enggak ya berarti parane ora aku cukup iki cukup kelepasan Pak kilat-kilat ngapunten nggih Pak nggih ngapunten bojo kula niki nggih ngeten iki wis tenan lho fakta lho kan.
prasetyo ing janji kang suci ing lair teruse ati senadyan kaya ngopo manungsa emung bisa ngreka lanjongko Gusti kang paring iki lan peti kita sakrepo nglampahi ning pinggiring bengawan wayah sore mung tansah kelingan gawang-gawang esemu cahayu Lajeng napa Bapak? Lajeng napa? gawe kangening atiku Nah, sisan leh tayupan. Dek Rizka, Lajeng serampat. napa? Oh, serampat. Nek cara Lampung ki sintren kae mesti serampat. Engko lagi gending utawa lagu. Serampat kok terus bablas ki gubuk asmara. Apa podang kuning, biasane ki ngono kuwi nek ning Lampung. Serampat co dados. Ya. Monggo Lampung, Lampung, Lampung. Yo. Monggo keluarga besar saking Lampung. Dimas Warno. Yo. Mas Madi. Oke. Tambal siap. Nek nang Lampung jenenge tambal. Sebangun. Wong prawira mati lelaku nagara. Ragamu saya nambahi wakon dasar ayu lan
Matur sembah nuwun. Pak Sumati sak rombongan. Dedek, keluarga besar Lampung sampun diaturke. Sampun ngatur Mas. Kene mau jenenge dudu sintren, Dik.